ngopi bolo iki tak sepelno isen-isen kandang iki sik nang jero pranji wayahe esuk-esuk iki sadurunge dijemur ya sepelose iki do nang jero kandang. Yo salam satu ojo lali ngopi bolo ye nom-noman ye sepelno siji-siji sik iki isen-isen kandang iki nang jero pranji dadi videone ora iso full iki. Anu maneh tenang wae bolo santuy tutupe sik. Nah. Nom-noman isen kandang sik nang jero pranji dadi sithik-sithik bolo sak durunge budal kerja. Gimana bolo? Ono untul iki nom-noman ae kedelipol iki wis. Tarunge wis iki pokoke iki. Bisa dicoba bolo ya cilik. Mentale ora umum kendeli. Ya wis jowo kayak pacek. Di meneh kalem. No widu yo ora kalah kendel yo mentale nom-noman sepil-sepil kandang. Sekarang sik nang jero pranji peteng dadi wis ngene iki nyepil-nyepile. Gimana menurut sampean bolo? Aja delok wujude rupane sing bisa dicoba. Kalem metu. Sik. Ada beberapa ekor ya sepilno 3 ekor wae bolo bisa. Nom-noman sikile. Pokoke arani dhewe bolo. Jos ora ayo salam satu hobi ojo lali ngopi. Cangkruan karo udut mediang pokoke yo. Jos wis lah. Selamat istirahat sing wayahe ngaso. Jos.